Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel Lalimatan TV guys. Alhamdulillah pagi hari ini kita sudah langsung saja tuh mari sarapan, Mbak Moy mari sarapan di rumah. Terus langsung ke lahan. Terus yo rada ketar-ketir karo yo wis pokoke pasrah guys dewi. Mergo ket awan arep menjelang sore tinggune mbawani hawane mendung karo ya mendung lah begini wah maghribe mulai sampai ngono kok hawane iki peteng lho guys, peteng terus akeh kilate lap ngono kuwi akeh lidahe lah. Terus mari ngono jam piro ning jam setengah pitu apa jam piro lawi mari awake dhewe cangkruan ning ngarep karo Pak Subarang karo Mas Bagus lawi langsung berus udan. Terus ketar-ketir tapi wis dipasrahane pokoknya sing terbaik lah. Terus Kimang lewat dalan nih kok ketokane grimis tok gini guys. Pokoknya yo bismillah guys. Makane iki mbahmu kan mang takon nggo pacul nek umpama apa jenenge dalane kok ketokane banyune akeh berarti kan kono kan nemen dadi kok dipacul bae. Tapi berhubung dalane emang kok gesek, dalane garing terus semakin kan memang banyu ndek ingi. Makane iki arep tak delok dhewe rono kok sekirane ora pipi ya alhamdulillah malah seneng. Jadi karo sampean tak duduhi perkembangane Mbah Kone baru 1 hari kemarin tanam. Oke, langsung kita ke sana. Alhamdulillah guys, ki munggulah memang jasa lewat sing dalan kono guys, utamakan soalnya orang puter balik ngejo aku. Ternyata ndek kono dalane walah balik guys, ki mang walah kepetol motor Mbah mau. Makane ki mang langsung puter balik lewat tanda ae. Ki mang jane enek sapa jenenge Mbak sopo Bang? Pokoknya pernah malah ndondo. Mbak Jah apa sopo? Bakul gedang berang. Iso Mas lat kene Mas iso Mas. Ya. Apa jenenge iso nih Pak kene Mas. Lah motor iki beda nek motore apa jenenge motor sing protok dhuwur kae yo ora piye-piye emang metel urung sampe jero guys paling pirang jangkah ngono kuwi. Langsung puter balik alah malah nemen malah dadi gawe aku mulai. Soalnya bae kan motor iki ngono. Selebore kan ndek ngono. Lah iki Pakde kok kene ketok mbah-mbah pakde sepuh-sepuh guys. Tim sepuh-sepuh kae di syuting bae nek kono. Dadi aku syuting kok kene ketok kae. Ya kae. Kae lek nyaman lek Pandu, lek semoga lek Mbah Ndawa. Ki memang ngono isik guys sing ngisor sik sing sawane. Nah kae. Lek Mbah Ndawa, lah lek nyaman lek Pandu gimana paling mau wis mari kowak guys, mari kowak sing wis digawe glutane terus iki lanjut mengisor nggih glutane karo dalan banyu. Insyaallah sesuk paling guys nonjone sesuk, tapi iki kok paling sing wis dikowaki kok ditonjong Gus. Sing sisa ndek ini enek sekitar 200-300-an. Paling sekitar sakmononan. Oke. Ketok kok kene. Dan jagung-jagungnya wis do tuwek-tuwek. Tani lah kayak mencoba mengisar ya alhamdulillah kono sik guys delok apa jenenge Mbak Kone dhewe udah nomen guys ki mang lu sampai walah ndutok oh nggih dalane mana iki mari kok kono guys dalane terus balik nah gimana guys si malam aku guys aku wis mari balik lah Pak Dewi lagi budal ngerti dalane blotong ngono terus wonge balik ki mau podo. Makanya yuk kita lihat sawane muga-muga Mbak Kone aman ngono guys. Oke yuk. Oke guys oke wis arep mudun oke entrane ben kok petane tenan ngono guys karo pacul pakai yuk petani-petanan guys. Mbak ini kan mang gue aslinya kan gue pacul sing cilik terus ngerti mbak apa tak jari ini kan udah apa naik pas udan kene udan terus berarti wonge sing macul ngene terus akhirnya gue sing gede tah rawat aku kena dewi delek ini jadi sewaya-waya kan dewi mesti kan begini dan nilik gini. Bismillah muga-muga piye-piye
Yang Bapak ini ngomongin tapi kan bakun iki aku kon marani ae. Assalamualaikum. Ya api oke. Api. Benjing gilek guys. Sik. Sik guys. Sepatu. Malah betul. Ya sawahan jadi. Ini karo ndek ya. Tunggu karo ndek kok. Delok bisa guys tadi. Bakone. Nah. Oh, api-api guys, alhamdulillah. Ya Allah, muga-muga rapi piye. Oh, isuk ngene iki jarene wong-wong jenggelek tenan ya Allah, alhamdulillah api. Api. Api guys. Bismillah guys, dengane ya guys. Dadi, iki lho. Sing rada ketarik-tarik sing dhuwur kita lihat ke sana tapi kita ndelok ngisor sik guys. Jadi sik guys. Iki keadaan ketiga. Alhamdulillah jenggilek tenan guys. Nek awan nek jenenge Pak Su nek apa jenenge nek pas isuk ngene iki seger awan wi rada layu terus sorene wi seger lah wi ono guys. Apa jenenge sehat bener-bener apa jenenge bakone apik ngono. Iki nek isuk seger awan ngono kae layu ngono jarine apik. Jadi bener-bener bakone iki sehat ngono guys. Dan iki alhamdulillah guys. Bakone do jenggilek iki. Ngorot awan layu. Alhamdulillah guys. Ndek ini nandure Selasa pon. Dan juga banyak yang mulai panen juga. Jadi insya Allah memang apa jenenge dino niki apik. Alhamdulillah guys. Kok nek sing kurang apik iso disulami guys. Alhamdulillah tapi kabeh yo jenggilek kabeh yo. Bakone jenggilek apik guys, alhamdulillah. Iki jalan banyu ndek ini. Banyu ini kalong. Alhamdulillah. Lanjut kene. Iki kedoan yang keempat. Iki kedoan tengah-tengah. Iki kita ke bawah. Bismillah. Bakone alhamdulillah terpantau. Bakone apik-apik engko kita kelilingi ben ben semangat lah. Bakone apik-apik lho. Tuh jenggilek. Tuh seger. Oke. Soalnya kan enak wadeke guys, jadi apa jenenge oyot iki langsung ndek wadek sing pas wadek gawan kuwi terus alhamdulillah gak piye-piye guys. Soalnya biasanya kan nggih wadek kali. Lagi kita nggih wadek gawan, tapi alhamdulillah yo api-api. Ini kedoan yang keempat. Ini kedoan yang keempat. 5 kali 5 6 7 8 ke 5 iki. Ini yang keempat. Seger guys. Alhamdulillah ya guys. Muga-muga ngene-ngene tok ya Allah, aja terus. Muga-muga aja terus. Pokoknya wis diademi tok lah. Ya pokoknya enek sing njaluk udan kono-kono ya dikeki kono-kono guys. Muga-muga. Ning barang pokoknya wis pasrah guys. Kula soalnya piye ya? Ket sore iki wis udan wis mendung kok udan. Wone sing kurang apik iso disulami guys, tenang ae. Itu sing keadaan kelima guys, yuk kita turun. Api-api. Kok nek sing
gak urip ya di suami. Nah iki urip iki. Dan gila kabeh guys, alhamdulillah. Ini pertama kali mbakku guys, muga-muga dadi loh. Ini ki adem guys, jadi adem gak perlu nyirami. Soalnya yo apa ya, pokoknya hal yang berlebihan ki pokoknya gak apa guys. Koyo masalahnya banyu niki kok gak wani nah guys, soalnya apa? Ya wis jerone adem. Ngudine malah kakan banyu. Soalnya adem, intinya cek adem guys. Yo api-api ya guys. Mesti mbak niki yo seger. Gila. Karena wis cara menawa wis di kayak wadeke iki dadi iso trep. Koyote iki koyo dilem. Makanya berarti wadeke iki penting guys. Bismillah guys, di sini kurang lebih berarti sekitar 1700 1800 di bibit bako. Oke, kedaan kelima. Keenam, kedaan keenam. Kedaan keenam. Nek rada wis kene udan pirang-pirang dino lha engko kita lagi nyirami guys. Ben iso karo di apa pure NPK Mutiara 16 pokoknya sak cukupe lah. Terus gak udah kayak tinggal kayak mbakku nih alhamdulillah. Kayak guys, ini kedaan ketujuh bawah. Kita kesana sih guys, ini ngerti kabeh dulu. Film aja adem soalnya ini mari udan barang. Posisi saat durungnya di udan barang ya wes udan terus saat durungnya adewe nonjo ndek ini jadi adem. Wong ding saat durungnya ketiban udan menah wi Pak Dewi wes ono guys, wes memprediksi apa jenenge, pokoknya nangkai nyirami iki pokoknya 2 dino 3 dino kas mas nek ki terus kayak udan, tapi ternyata dingin jene udan. Jadi yo iki channel gak perlu lah banyunya yo karek kene milih iki kedua ke-7 guys. Tapi memang nek mbakku ngene iki malah memang api biasanya iki pas garing-garing lho kayak lemah guys ini iki. Kayak iki. Wah, alhamdulillah. Oke. Kedaan ke-7, terus ini kedaan paling bawah sendiri. Kedaan paling bawah. Kedaan paling bawah ya kondang guys. Oke. Kondang. Alhamdulillah. Emang dalane sing kene memang rada ono guys, gesek. Soalnya ya wis dilewati wong akeh bareng. Akeh sing lewat kene guys timbang lewat sing mau tak lewati pertama. Walah, sing mang tak lewati iki patut sik sepi, kene wong blas. Wong motor padha mandek kabeh ning pinggir dalan guys. Gak oni mlebu.
Nek gak wong sing motor dur-dur petok-petok kuwi. Kita lihat sampai kono, guys. Oke, guys. Wow. Bahaya ini. Tiban, guys. Wah, kono yo lonjo, guys. Soalnya kan harus diawiti kemarin Selasa pon. Jadi duh, ini kene, tak gore rono. Kan ngono, guys. Gawe patok mesti ngenceng nih. Makanya ini kene. Jodohan pertama di yang paling sor. Yo api jenggilan api. Sing penting urip sik, guys. Sing penting urip sik. Oke, perkembangan baku 1 hari setelah tanam, guys. Biasanya kan hitungannya 1 HST. Nanti pas tak kayak perkembangan. Oke. Nek iki memang wis pertamane mbakune godhonge ombo. Iki gong-gong kok dhuwur sampe lho, guys. Enak-enak 1,5 meter aku. Godhonge yo ombu. Soalnya kan ini biasanya sistem tebas, guys. Tebas 2 kilonan ngono kuwi, tergantung wonge lah. Gong pokoknya untuk rego sing apik. Ngono, guys. Karek ade ndelok sing dhuwur. Wong ndelok dhuwur. Muga-muga sing ae dan yo sewajare Gusti. Alhamdulillah. Pokoknya gue harus ditiliin nek enek sing apa jenenge elek disulami, nek sing hati sulami itu dan banyu. Kita yuk api ya, guys. Jadi adik gak perlu maculi. Kalau ini sing gurukan lemah lho, guys. Biasanya gurukan lemah malah kok gak iso modot malah mati. Iki kudu dicek. Wes delok nah. Nek nyari telu kondur. Iki nomor 3 kondur. Emang banyune rada agung, guys. Kene iki karena nomor 2. Nomor 1 malah gak, guys, 11 malah nomor 1. Nomor 2 nomor 3 nomor 2. Makanya dikalen-kalen dingkar Pak Di. Ya api ya, guys, alhamdulillah. Oh, iki nepake sing godhonge ombo. Tingko galangane sampean benek nih, galangane ben rada ombo-ombo kok sing kaya penak. Mungkin iki jenggel-jenggel ya, guys. Karena aku cek kepo karo sing ndengi kentekan wadeg sejarah apik ora. Iki apik-apik ya, guys, alhamdulillah. Lah yo iki lho banyune sing rada agung. Iki lihat kono makanya kalian karo Pak Di ini seret rono
lemah ngono soalnya guys, apa lemah kerapak. Dhisik pas wayahe pari yo ngono wae lah. Yen iki gua leten kerapak wakih. Guys. Alhamdulillah guys, apik kabeh. Apik kabeh. Jangan dulu dhuwur sih. Terus ini. Wah, iki malah kondang, guys. Iki sing nek iki yo rada agung sing dhuwur kono, sing pinggir kono lho. Oh, alhamdulillah guys, apik lah, ya ampun. Nek ngene iki seneng nyenengke, guys. Iso jenggilek. Aku pun ndelok sing tak tandur dik iki, guys. Sing tak tonjoning. Apik-apik, guys. Cekok. Duh. Lagi ngun banyu. Oh, apik-apik, guys, apik-apik. Saya tak tonjoning sing tailing gini. Baris gini. Wah, oke. Yang kok ini gak bakalan gini jeruk nih kena kegendalan banyu iya guys. Oh, api-api guys, ini cuma jalan banyu dulu. Banyu nih kemudian ora. Oke. Wah, gila. Ikan ini sumbernya soalnya guys, karena jauh dhuwur. Wah, guys, gue lihat tenan. Kudu ini masih nemen kayaknya guys. Kudu dipaculi. Saya nemen gini. Kudu ini memang dijeruk nih. Ini pertama guys, ya api guys, api. Sekondur dewi, sing nomor loro, sing kono kuwi, karo sing ngisor kono nomor 3, kok dipaculi guys. Iki aku rada lagi ngeh ya nih guys, lagi ngeh. Ketane iki ayam malas kata guys, kata ya. Lagi roh ya, lagi ngeh guys, makanya saat kene bolak-balik. Karena manggil lagi channel ayam malas guys. Lu sampai rono. Ayam malas. Paling sekile ngono kae. Ker isone sak mawon guys. Mbak no dalane banyu. Oh. Yes guys, cukup sekian saya guys. Aku sama mesti neseni imbakune.
kita nanti lanjut di video berikutnya. Terima kasih pokoknya yang sudah support kita selalu, terus mendoakan yang terbaik. Bismillah, pokoknya kita berusaha semaksimal mungkin ketika AD wis, karena kita sudah memberanikan terjun ke dunia pertanian, berarti otomatis kita harus totalitas guys. Jadi lahan mungkin lahannya nganggur kita mbako, lahan sana nganggur, sing ledokan juga nganggur kita mbako. Nanti ketika tambahan tineh pokoknya sampean tunggu ae, pokoknya awake dhewe pokoknya kudu totalitas ngono. Dadi oke cuma ngandel jagung, pari, terus yo ki ade merambah ning dunia mbako. Dadi musim apa ae awake dhewe tetep iso produktif, ora ngandelne jagung tok, ora ngandelne pari tok. Dadi ketika wis jagung panen, pari panen ini gak nganggur, gak tetep awake dhewe manfaatkan. Pokoknya awake dhewe njaluk dungan sampean kabeh, pokoknya sing terbaik dan sing terbaik kanggo sampean kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Lanjut nanti lagi guys.